ngoten niku, mang loloh nek cangkeme. Nyapa? Lah piye? Oh iya, dicelengi teng anu tutuke niki. Nah ngoten nggih. Ngertos nggih. Nah, ulangi ayo, pinter ayo. Ayo diulangi. Alah jan bagus. Ayo. Yo, tumplak. Nah. Lolokane piye, Dos? Tak omongi. Iki iki sing disunatne tibake angke kok ibuke kuwi nggih tibake anake. Anake sapa? Anake Pak Santoso. Jenengmu Santoso. Santoso sakmono gedine lho. Lah ya ulet kok ana. Ora karo ulet. Lah piye? Ulet. Iso ngawur kowe iki. Iki jenenge anake iki tibake Mas Raka. Oh, Mas Raka. Heeh. Mas Raka pundi nggih niki? Oh, bobok. Oh, bobok. Halah kowe. Lah pun mantun napa dereng? Mas Raka, pun mantun. Anu tasik gondangi napa mboten? Alah wis mari. Oh ya ora to. Oh, sing gondangi Pak Santoso. Luar biasa ditulungi. Luar biasa. Mas Raka nggih. Mas Raka. Oh, Mas Raka. Mas Raka. Kuwi Mas Raka kuwi enek tembunge Mas Agus. Apa? Sangka tembung R ki rezeki. Tak dongakne Mas Raka rezekine kathah. Amin. Allahumma. Nah, R wingke R. Aku tegese amanah. Ya iso amanah karo wong tuwek, iso gawe apa senenge wong tuwek kuwi jenenge amanah. Pokoke amanah kuwi ya amanah ning 5 waktu ya to. Sekolahe ya iya. Baru terus ngewangi ibuke, bapake. Bapak ibuke saiki dodol, Mas. Dodol apa? Dodol apa mau? Melon. Apa? Ora bakul. Jare bakul iki. Oh kuwi, kowe iki kleru lho iki. Oh nek iso. Bu aja ta sing dodol melon. Oh alah. Oh kleru nah. Lah piye? Sopo to? Oh kleru. Sembako sinten? Bu aja dodol apa mbako? Sembako. Oh kleru. Oh berarti iki iki yo kleru ya to. Kleru omong. Berarti Mas Raka R song A terus K kuwi kantong. Kantong, ngerti kantong ora? Ngeroh. Lah, mikira Mas Raka ki dadi wong ki mikira kantonge tanggane. Aja kur mikir kantonge dhewe. Paham ora kowe? Paham. Piye? Oh, contone Bu Ajah. Lung. Nyapa kuwi? Ngremi. Ngai lho. Oh iya iki remi. Bu Ajah remi. Ya contone ngono kuwi, tapi luwe apike kantong wingi mikir kantong ki jenenge kantong ki sedekah ya to. Baru terus memberi orang yang tidak mampu ngono kuwi ibarat contone. Nah, terus RAK terus A ki aja lali. Aku iki anu ampriye apik kuwi Ibu ana. Ora nang ngoso. Wong ejan. Pokoke didongakne ngono kuwi ke. Yo an. Muga-muga Mas Raka ditetak niki muga-muga cepet gede. Amin. Muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa. Amin. Mugi-mugi saged dados yoga ingkang berguna bagi nusa dan bangsa. Allahumma. Dan agama. Amin.
Betul trai. Ojo meneh Pak Santoso kali Bu Dwi, mugi-mugi rezekine lancar, tambah sukses, panjang umur, pokoknya lek gadah usaha tak dongakne lancar apa jenenge usahane. Ya. Kayak iki dilanjut dadak merak kae, durung gulung-gulungan yo an. Lah iya. Yo.